عيني يا ورا ماما رimba buat panjenengan semuanya. Ya setelah boleh tangan tiba boleh dihadirkan bareng mawar rimba. Deli. Lintang hati lo. Tadi yang minta siapa? Ayo, tak mau jalan. Aku ngerti. Tadi saya kini si ngisruh ya. Si Ciloro aku ngerti. Aku tadi saksinya gelem ya. Ayo. Lintang sing ono ing wengi. Kawe kangen hati. Api sing tan seneng ya. Kasmara. Sing ono ning ati.
sudah dihadirkan.